Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah lillahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin al-Mustafa jamil maqam al-ghawth al-azam sultan min ashrin nasaq yashadi. Ila hadratin masjidina murabbir rahina mawlana habib Muhammad sayyidina Ali bin Hashim. خصوصا أخذ الشهب بن مالك بن إلياس بن يحيى وإلى حضرة مشايخنا أستاذنا معلمنا والدينا خصوصا مشايخ دار الدولة الإنسانية وخصوصا وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب تنبيل غفلين شيخ أبو الليث ناصر بن محمد صلى الله عليه وسلم وخصوصا جاي نسبة مصطفى أصول وفروع الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dharain amin. Wa ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ruwiya an riwayatake an Rasulillah sang Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Annahu abasune Rasul. Qala yu'tawsin Rasul yang jawab at-taibu minadz dzanbi kaman la dzanbalah. At-taibu utai wong sing taubat minadz dzanbi sangka dosa iku kaman kaya wong la dzanba kang ora ana dosa iku muncul lahu kedue man. Waruwiyan yang riwayatake an Ali saking Ali ibni Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anna rajulan apa sunne wong lanang saala iku takon sapa rajul ing Ali. Qala nuli matur sapa rajul, inni asabtu dzanban. Inni sunna ingsun iku asabtu. Mekenani sapa ingsun dzanban ing dosa. Qala nuli dawuh sinten rajul lahu maring faqala nuli dawuh lahu maring rajul sinten Ali karamallahu wajhah. Tub ila Allah. Tub taubat sira ila Allah man Allah ta'ala. Tsumma ta'ud muli ojo baleni sira. Kala mantra sapa rajul. Wa inni mangostune ingsun iku pada fa'al. Temen wis nglakoni sapa ingsun. Tsumma nuli baleni sapa ingsun. Kala dawuh sinten Ali, tub taubat sira ila Allah ta'ala maring Allah ta'ala. Tsumma ta'ud muli ojo baleni sira. Kala matur sapa rajul ila mata temengko maring kapan. Kala jawab sinten Ali hatta yakuna sehingga ana apa syaitan wa ya syaitan iku al-mahsura iku kang kapitunan. Wa qala lan dawuh sinten Mujahid yang kau ta'ala dan Allah ta'ala idawah inna taubatu mustina utai taubat Allahi iku tetep ing atase Gusti Allah lilladzina ketuwe wong akeh yang ngalunan padha nglakoni sapa alladzina su'a ing perkara Allah bijahalatin ndang smertane bodoh maksudnya gak ngerti gak paham. Kalau ada sing Mujahid al-jahalatu utawi jahalah maksudnya sing dikarepno sanga al-jahalah iku apa? Iku al-amdu jarak tumaya tubuna. Nuli padha taubat sapa alladzina min qaribin sangka bangsa parek. Kalau ada sing Mujahid kullu syai'in dai saben-saben suci dunal mauti kang saliyane mati bahwa mongko iku utawi kullu syai' qaribun iku parek hukume. Dan riwayatake sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau dawuh wong sing taubat saking dosa iku
kaya wong kang ora duweni dosa bebar pisan. Jadi aja sampai awak dhewe maido wong-wong sing dekne maune penggane maksiat tapi wis taubat. Terus aja sampai awak dhewe seakan-akan mengungkit-ungkit kesalahan. Enek wong misal, enek siji wong misal penggane zina wae. Tapi dekne taubat wis taubat ning Gusti Allah. Wis njaluk ampunan ning Gusti Allah. Awak dhewe gak entuk mungkin tukang zina, tukang maksiat gak entuk. Jadi ketika ada seseorang yang melakukan maksiat tapi dia wis taubat, awak dhewe kudu bersikap apik. Dalam arti wis gak usah diungkit-ungkit lah. Wong dekne wis taubat kok. Jadi wong sing nglakoni maksiat, dekne taubat ning Gusti Allah. Jadi orang yang taubat dari kemaksiatan itu dawuh Kanjeng Nabi kaya dene wong sing gak duwe dosa. Maksudnya piye? Ya insyaallah maknane maksude dawuh Kanjeng Nabi iki wong sing taubat saka dosa iku mesti diampuni dosane kali Gusti Allah. Dengan catatan taubatnya itu bener-bener taubat. Jadi sing dimaksud wong sing taubat saka dosa dekne kaya gak duwe dosa. Sing dimaksud iki kene adalah taubat sing bener-bener taubat, ora sekedar mung kanggo pantes-pantesan tok. Jadi ketika ada seseorang yang maksiat dene wis diampuni insyaallah taubat bener-bener taubatan nasuha, maka insyaallah dosa-dosane iku diampuni kali Gusti Allah. Ibarate mergo dene taubat, mergo dosa-dosane wis diampuni kali Gusti Allah, wong iku kaman ladan balah kaya dene gak duwe dosa. Kembane ngono. Dene riwayatake saking Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu ana wong lanang takon marang panjenengane wong iku matur aku nglakoni dosa. Terus Sayyidina Ali jawab tobat marang Gusti Allah muli sira aja baleni dosa maneh. Terus wong mau matur aku iki taubat nuli aku bali dosa maneh. Terus Sayyidina Ali jawab, "Taubat marang Allah, nuli aja bali maneh." Terus wong mau matur, "Sampai kapan? Hingga kapan?" Terus dijawab karo Sayyidina Ali, "Hingga setan dadi makhluk kang nelongso." Iki maksude sangka riwayat iki jelasno, meskipun enek wong kok bolak-balik nglakoni dosa. Misal awak dhewe wae lah. Awak dhewe setiap hari mesti gak iso lepas saka dosa. Mesti enek ae maksiate. Iki contoh ya. Iki saumpama mesti. Enek ae bendina maksiat apa mesti dilakoni. Mbah maksiat iki, mbah maksiat iku, mesti enek sing dilakoni. Kuwi aja sampai leren saka taubat ning Gusti Allah. Jadi meskipun penggaweane maksiat kaya wis rutinitas, kaya nek ora nglakoni maksiat iku kaya nek sing kurang kan mungkin wae ngono. Iku ya aja sampai merasa putus asa saka taubat ning Gusti Allah. Jadi meskipun penggaweane nglakoni maksiat, penggaweane nglakoni dosa terus setiap hari, iku ya kudu diimbangi karo taubat kene ngono. Aja sampai merasa minder karo Gusti Allah. Aku iki misalnya minder cara. Aku iki pengganku ngakon maksiat. Mosok taubat ning Gusti Allah pantes ora ngene iki. Diterima apa ora taubat? Aja sampai ngono. Justru taubat sing luwih sering iku insyaallah sing disenengi Gusti Allah. Maksudnya meskipun kok dosane iku sak pirang-pirang bendina nglakoni dosa wae, ya aja sampai awak dhewe ora ngimbangi karo tobat. Maksudnya ora ngimbangi
nek kira-kira gak iso mandek sangka maksiat, berarti taubatnya ya gak entuk mandek, gimana ngono, kudu diimbangi lah. Sampai kapan ngono? Sampai nih dijelasno, sampai setan jadi makhluk kang nelongso. Jadi nek enek menungso taubat, ya saya enek menungso maksiat misal, enek menungso maksiat itu setan senenge ra karuan. Kenapa ya mergo godaane berhasil, gimana ngono. Tapi kok menungso iki mau taubat, njaluk ampunan Gusti Allah, istighfar ning Gusti Allah, merasa menyesal karo dosane iku maksiat iku rasane setan iku rasane nelongso. Kok iso wong ki tobat kebane ngono. Imam Mujahid dawuh ana ing tafsire ngene, innama taubatu 'ala Allah lil ladzina ya'maluna as-su'a bi jahalah. Jenenge dawuh sing artine ngene. Sakabehane perkara sadurunge mati iku par. Jadi intinya meski intinya iki babagan taubat nggih. Mbah iku nglakoni dosa sithik utawa dosa akeh, mbah iku dene jarang-jarang nglakoni dosa utawa bahkan sering oleh nglakoni dosa, iku ya tetep harus taubat ning Gusti Allah. Justru semakin sering dene taubat ning Gusti Allah, maka semakin kemungkinan besar dene oleh ampunan sama Gusti Allah. Kemungkinan besar dene diterima taubat kali Gusti Allah. Nek ngono. Qala Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala idza adnaba ar-rajulu dhanban qala rabbi inni aznabtu dhanban aw qala amiltu dhanban faghfir li qala Allah ta'ala abdi amila dhanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.